Inyong bombong temen. Alah inyong bombong temen. Inyong bombong temen. Alah inyong bombong temen. Alah inyong bombong temen. Oloh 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 oloh. Ora kaya wong iki ye, ora kaya wong iki ye. Urung aluh masoli ya wis imbal balian. Aloh, aloh, aloh. Latihane rong bengi. Astagfirullahaladzim. Gedene gunung ora kaya gedene ati nyong wong iki ye. Tirta guna mbayak tau janur gunung kadingaren. Kiye sing teka nang padukuan Trubus Trembulu. Oloh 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 oloh. Bombong orae rame-rame nyong. Sedulur kulanang sekang karang gumenggeng. Semar adik kulanang sing teka sok anak-anak ke. Bangkane cara tukuk anggur mung semare sing teka kowe mesti gawe wong bejak ning anggur semar kok teka karo anak-anak kowe oloh oloh gawe cilaka biasane apa maning gareng oloh oloh bocah metu esuk-esuk bedi sengiti wong apa maning metu sore-sore oloh iki gula kopi niat padan tonggasik iki. Nong gasik premen mung urung anak kontong gasik. Labu ke wong. Kang aja labu jerit. Omong apa nek kok senenge sing de kambing hitam kan saudara gareng. Wong arep gawe wedang pebing kok kon berkat gula kopi lah. Loh. Ayo ngopo-opo nek goreng loh. Eh, Reng, kowe meneng dhisik, Gareng, meneng dhisik, meneng dhisik. Kowe ngomongne mengko, ngomongne mengko. Semar adik kula nang Semar, lae, lae. Lae. Mlegeget ugat-ugat sak dolito, mel, mel. Yo, kakangku Kakang Togok Tejo Mantri, Kang. Iya Semar ya syukur ya tekamu maring pedukuan Trubus Trembulu pada selamat mar tekamu ngene mbok pada selamat klemar. Iya berkah pangestune Kakang Togok Tejo Mantri tekaku marang pedukuan Trubus Trembulu sak anak-anakku bocah telu ora nemoni pambeng sawijapa. Ora nemoni alangan sawijapa. Oh iya syukur ya Semar ya. Iya. Ya ngono sawetara lungguh sing prayoga, lungguh sing kepenak Semar. Iya Kang Togok iya. Kaya kimar. Ya prime. Ko anggar ngomong karo sapa bae? Mesti diwiwiti lae blegegak uget-uget satulito mel-mel. Jane tegese apa jane? Deh, aku arep ngomong aku arep mbedarake ning aja pada ngobrol dewek sindene. Wong dibayar dipajang nggo tontonan kok pating jlingak pating jlinguk. Ana sing ngobrol, ana sing SMS-an, ana sing BBM-an. Tong BBM-an karo dalange ngomong lah. Mulai. Gareng ki aja mulai rek. Iki meneng kok dhisik, Kang. Lah, kaya gatel lambene gareng ditancep nang gedebogan orang ngomong kok. Lareng kaya dadi bocah demanut karo wong tua dingin nggone lho. Iya manut inyong. Tegese lae blegegak uget-uget sadulito mel-mel ki kaya mangkene Kakang Togok iya kepriwe ya nyong melu meguru ya karo Komar ya lae blegegak
ana sinden perkosa nang gareng apa tampok. Duh, ku lagi sensitif temen de. Garenge wong iki kok kayong lagi sensitif temen. Wedang ben tuku 5000 kok. Ora sensitif primen. Sem. Tegese mlegegek kuwi mandeg. Uget-uget kuwi obah. Sadulito senajan setitik. Hemel-hemel kuwi tegese enak. Dadi mung kok tegese kok primen mar. Dadi mung kok teges kaya mangkene Kakang Togok. Anak putuku. Dadi wong urip aning alam dunya aja mung mandeg ora gelem obah. Gelemo uget-uget tegese gelemo nyambut gawe. Wong yen gelem obah, wong yen gelem nyambut gawe, sadulito senajan setitik kuwi rasane hemel-hemel, rasane mesti enak. Senajan to kasile mung setitik, nek kuwi mergo meres keringete dhewe mesti rasane enak. Tinimbang medeng jaluk-jaluk karo wong liya. Iki kaya mengkono tegese Kakang Togok. Oh, dadi tegese kaya kuwe mar. Iya. Oh iya syukur inyung dadi ngerti. Iya. Reng, goreng. Ya. Watogok, primen Watogok. Kok selamat, Reng? Lah, selamat karepku, ora selamat ya karepku lah. Terus ana aja kaken takon lah. Gareng tekang ngene sehat wal afiat bisa gutul trubus trembulu ketek sehat kaya kuwe. Kowe bocah sijo ngur. Dejeki gunung mesti nyrondu mesti. Iya. Petruk selamat nggih berkah pangestunipun Watoga kula selamat. Bawur kowe waras selamat war. Lah. Injang waras selamat Watoga. Ora nan alangan sawiji apa ya kowe. Yo syukur yo. Kaya kaya kiye ya mar. Bisane kodina kiye tak undang maring padepokan Trubus Trembulu. Kejane aku arep cerita karo kok. Ceritane kaya kiku maju setitik ngene, men genah goli ngobrol, men genah goli gunem ngene, maju setitik ngene mar. Hei, yuk kakak Togok teh semangat. Tejo mantri sejatine aku tinimbalan soan marang padepokan Trubus Trembulu ki mengku karep sing kepiye Kakang Togok. Kekaya kiye ya mor. Bloko suto boy bloko tang terus terang. Bloko suto bloko tang terus terang. Yo tegese dina kiye kok ngene arep tejaki rempugan.
kongene arep tok jaki rembugan mar. Arep dicek rembugan. Iya. Mak, ana apa, Reng? Ati-ati rembugan karo Watogok. Kayak biasane wong seneng ngakali karo wong liya. Ati-ati peniken. Nyong rembugan karo Togok BHPI nyong layar gejuk be kegawan Togok. Layar sentuh, layar gejuk ke wong lah. Oh iya layar sentuh. Ngati-ati nek rembugan karo Togok sing ngati-ati. Hehehe, bocah aja suudon karo wong tua. Husnudon wae, aja suudon. Suudon kuwi berprasangka buruk, nek husnudon kuwi berprasangka baik. Iya ngerti mar lo kaya mejang baik kaya Kiai Alimudin Rika. Oh alah. Suudon kuwi negatif thinking. Husnudon kuwi positif thinking. Dapa pinter garengan imbang semare kok. Oh. Yo Kakang Togok ana rembug dirembug kaya ngapa? Kebloko suta bae ya mar. Inyong duwe panjangkah. Arep bangun kayangan nang tlatah negara Ngastina mar. Arep bangun kayangan nang tlatah negara Ngastina. Iya. Loh, karepe Kang Togok iki kepiye? Lah bangun kayangan anung omahe be gubuk bangun kayangan. Togok li apa-apa senenge warna-warna. Heh, Reng. Kowe apa ora iso menengo dhisik? Diam. Duduk. Gecuk-gecuk. Ngerti dhewe anak metu nek kaya kotak lebuk namaning maring biunge. Bocah apa-apane. Yo Kakang Togok kepiye Kakang Togok? Kok duwe panjang Kakang kaya mangkono? Jane Kakang Togok iki duwe karep sing kepiye? Ora padha kaya ngapa Togok gemirene dewa sing jawantah bareng Arika. Ana nduk segluntung cangkange dadi nyong, putih-putih dadi kok kuning-kuninge dadi Bathara Guru dewaning kayangan. Dadi nyong kakangmu Bathara Guru adimu. Iya. Terus ora padha kaya ngapa Togok nyawang kahanan negara Ngastina. Suwe-suwe atiku ora beto mar. Suwe-suwe atiku jen ora betahi banget mar. Kakang Togok ora betah nyawang kahanan negara Ngastina. Iya. Sing dadekno ora betah ki apa? Sing dadekno ora betah ora ana liyak mung kejaba. Negara Ngastina kuwi negara sugih. Negara Ngastina kuwi negara gedhe. Negara Ngastina kuwi negara sing pilih-pilih ratune sugih, pejabate ya sugih kabeh. Iya. Beda karo negara Ngamarta. Ratune ya sederhana, pejabate ya sederhana. Iya. Terus kenang apa negara gede negara sugih, ratune sugih, pejabate sugih, kenang apa kawulane padha mlarat jajal. Kenang apa kawulane padha mlarat, mangan angel, omah padha ora duwe jajal. Pikir. Ora padha kaya ngapa Togok pri kemanusiaane gede Togok. Solidaritasnya gede ya, sesama makhluk Togok. Kok teko semono nggonmu mikir negara Ngastina Kakang Togok? Oloh. Semar ora ngerti Togok, aja dideleng bungkuse ning dideleng isine Semar. Senajan Togok wujude teko kaya kiye dhuwur, awake gede lemu, wetenge jembling ireng. Rambutnya kaya sapu sada ning atine ana paribasan minyak babi cap kelapa karo minyak kelapa cap babi.
jajal nek kokon milih minyak babi cap kelapa apa minyak kelapa cap babi? Yo minyak kelapa cap babi nimbang minyak babi cap kelapa. No, dene ngerti suka apik jerone tenimbang apik jabone jerone bosok mbok kaya kowe mor. Iya anggar nyong tayam milih minyak kelapa cap togok pengarane nyong celeng setan. Dodong tak bleng ding primen nah. Tanggareng primen dong Rika ujarku meneng disit ya gue lho kenek lagi rembukan woski meneng ngono lho cok ngerumpi dewe ngono lho. Iya bos komandan do kayong cerewet temen kok sumpel mercon ke kaya kue mar dadi miturut kok ke primen inyong kepengen mulia kena rakyat negara ngastina carane inyong arem bangun na kayangan tegese kayangan duduk kayangan kaya kayangane Bathara Guru duduk kayangan kaya kayangane Bathara Nurada ning togok arem bangun na umah pirang puluh umah kanggo kamulyaning kawula ngastina ketumrap kok keprimen semar. Risang Maha Yekti sawu sing sameti mungging bali pacrapan tanguhaning ali jiling sasongko saking graning argo kok mulya temen kang dadi gayuane sedulurku tuwa ora nyono babar pisan Kakang Togok. Kakang Togok duweni ati kang apike kaya mangkono ana dalil sing nyebutna inama akmalu biniat kabeh mau migantung karo niate inyong duwe niat apik pungkasane mesti apik inyong duwe niat Allah mesti pungkasane ora becik mbok kaya kowe sklemar. Iya ini mengko dhisik tak takoni dhisik primen iki mengko yen pancen Kakang Togok arep mbangunake kayangan kanggo kewulane Prabu Duryudana kang padha ora duwe omah, kang padha ora duwe nggon kanggo ngiyup. Iki kang bakal dibangun tanah-tanahe sapa? Tlatah-tlatahe ngendi? Ya tetep nang Ngastina Semara. Lah, lemahe sapa sing arep dibangun kayangan? Jajal. Ge kaya kimor. Ge kaya kiye. Koto liduwe bumi perdikan alas Mandala Sara. Alas Mandala Sara? Ya. Kemien agiko nunggoni bungkus Raden Werkudara sedurunge babar esi sajroning bungkus kosi nunggoni nung alas Mandala Sara nganti tekan babare Bima Bungkus mergane kogemati kogemi nunggoni Bima Bungkus kodewei bumi perdikan wujude alas Mandala Sara nung telatah Ngastina mbok kaya kowe bener. Iya dene Kakang Togok ora kelalen ala nyung mlaku napa bae kowe putane nyung memorine ki
pirang-pirang nang kene. Oh, iya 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 iya. Alas Mandalasara, alas Mandalasara. Banjur sambung rapete karo alas Mandalasara kang manggon aning tlatah. Ngastina ki apa? Ge, maksude iki mar. Nyung duwe karep apik, nyung duwe modal, ning inyung ora duwe tanah. Riven? Nyung duwe niat apik, nyung duwe modal, ning nyung ora duwe tanah. Mergane ko sing duwe lemah perdikan nang negara Ngastina, kerja sama bae, kerja sama. Mengko ana MOU ditandatangani nyung karo ko. Dadi kok udu lemahe nyong udu modale nggo bangun omah nggo mulyakna kawula Ngastina. Jajal Primen. Stop. Nanti dulu. Duduk sini. Mak, Primen. Percaya karo Wane. Piye? Percaya karo Wane. Wong togok diperintah tuku samsut telung bungkus. Bego tule mung sebungkus. Ngomongnya tokone wis kentongan setok. Angger lika udu lemah kie sing modali. Mengko kie umay wis payu kabek rika ora dibagini apa-apa. Kowe wis mesti we. Mulane aja gampang percaya karo watogok. Kowe nek cara gareng kaya kowe. Iya ya. Mendingan mbok lemah perdikan jerep dewarisna nggo nyong kantong karo Kang Babar. Jerep dibagi telu, jerek. Ngono dibangun perumahan, ngono. Inyong sing ora lila nyong. Nyong ora dibagini omahe, nyong ora gelem tanda tangan nyong. Wis ono Primen. Pokoke inyong ora setuju perkara kantong karo Kang Babar setuju. Masa bodoha. Inyong emak inyong. Angger gelem seubine 50 juta yang ngeneh. Duh. Kewong jen. Apa-apane kok ngarah bakti Kang Babar keprimen dong. Nek Kang Babar piye? Lemah Mandalasara arep dibangun perumahan, dibangun kayangan yang watogok arep nggo urip kewulang Ngastina sing padha ora duwe omah. Inyong watone sedekah ikhlas inyong ikhlas ikhlas. Nah, alhamdulillah yen kaya ngono. Nek kowe dhewe primen kantong kula piyambak nggih ikhlas watogok sesaget-saget niku lak klebune amal jariyah tirose Rama Semar wong nek wis mati dibantali nganggo gelu. Gelu menika lemah sekepel kuwi jenengane gelu. Tegese ora nugel barang sing telu. Dene kok ngerti? Nggih ngertos wong kula sing ngaji kali niki. Barang sing telu menika setunggal ngamal jariyah, angka kaping kali dongane bocah soleh lawan soleha, angka tiga ngilmu kang manfaat. Menawi kula mati, lemah kula dibangun omah. Kok nganti tekane kula mati omahe isih dinggoni neng wong tuane, tiba anake, tiba putune, tiba buyute, tiba canggae. Kula senajan pun mati pahala neng ngalir terus. Niku jere Kiai Ali Mudin. Mulane kula nggih monggo monggo mawon. Dibayar nggih syukur, boten dibayar nggih watone niku genah kula ikhlas. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kantong ikhlas, kula ikhlas. Bawur kok ikhlas, inyong ya pada kantong lah. Wong inyong arep padha kaya ngapa ya? Wong seneng sedekah. Inyong sing ora ikhlas. Inyong. Mamas sing ora ikhlas. Pokoke sejuta anu seubin 50 juta. Tanahe gareng nang Mandalasara ya kira-kira na apa akeh seperempat ubin. Duh. Wong seperempat ubin bocah. Oh ya ora bae 50 juta dikali seperempat pirak ngono ngene, duite ngene, nyong tanda tangan. Duite ora cung, beh nyong jeleh. Aja gelemar delombone togok lah. Wong togok nang ngarepe ta ya apik lah. Ngarep batine mesti gede dhewek iye. Urung mengko liksar. Nah. Liksar sih sapa? Liksarawita lah.
kaya maning bocah cilik dhuwur ngomongnya kaya wong cempet-cempet lawang. Pokoknya nyong moh nyong arep ada tanggap na ciblek karo suliah moh nyong moh moh orang gelem dilomboni nyong. Oke kang primen nek karo sinden-sinden sekang wetan moh nyong moh moh nolak lu. Kang Gareng iki senenge lho. Wis kowe kepriwe mar kira-kirane kok ikhlas apa ora kirane. Kira-kirane ning alas Mandalasara dibangun kayangan nggo kawulang asina kok ikhlas apa wong kowe lemahmu karo anak-anakmu. Insyaallah aku ikhlas Kang Togok. Iya semono yo. Ikhlas yo. Jenana wayang joget ora tau senggaki lho. Aku sindene ya wis 20 jam. Inyong tambah bumbung. Alah inyong tambah bumbung. Naming Watogok mawon sing bombong kula mawon bombong badhe pikantuk amal jariah kok kaya kowe Kang Bawor. Inyong manut bae ron anu dong inyong ke rek gambar kucing iku lho. Rek gambar kucing siapa Kang? Derek wonten wingking iku lho arep kono rembugane kaya ngapa inyong lila ayo kowe bae anggere ana wong sing arep niat ora becik men kewalat karo Gusti Allah wis kowe bae. Inyong tetep mboten saged. Angger bagiane garing sing seprapat kowe dibayar. Monggo. Paling tidak garing dikasih nomornya Lita. Nyong gelem. Wis ngono. Tepikir. Arep kaya apa dibangun kaya apa kok nganti lemah bagiane garing mung perempat ubin dibangun tungkar. Dibangun tungkar. Ana wong arep tuku, ngomong wis ditutup. Lah, gampang palingan gawe tipe 36 karo 45 be kemaki. Garenge lho. Duh. Aja berisik bereng reng lah. Oh wis lila mar. Ya aku wis lila ila lila hitangala. Ya. Ya syukur nih kaya kue klemar kok dadi adikku jen kenanggo rembugan kenanggo kerja sama tembung sing mentereng. Iya ning kaya kaya Kang Togok primen arep dikaya ngapa yen Kakang Togok arep bangun kayangan aning tlatah Ngastina iki kudu nopo idi palilae Ratu Ngastina kudu nopo ijine Ratu Ngastina luwe dhisik sing arep mangkat menyang negara Ngastina sapa? Ora sanda tok perintah Togok wis ngerti mar. Inyong wis perintahan karo Sarawita. Sarawita kon tumuju maring kraton Ngastina. Prabu Duryudana kon nandatangani IMB kaya kuwe alas Mandalasara. IMB iki apa? Ijin mendirikan bangunan kuwe. Ngene kuwe wis ijine wis metu nyong mulai bangun. Kaya iki senajan ta ana wayang ana apa wijine urung metu ya nyung urung bangun loh. Kaya ngono kuwi. Ya. Dadi iki ngenteni baline Sarawita, ngenteni baline Sarawita mar. Si
Surabaya kang tumingal acan pusang yang ngedali erat atit wileting goto ong dang yang gung mangun cariniti bintang sangat jimicil ladinya ngedali wus tering paripurno yang genipun wawan gunem kilurah togok tejo mantri ketungko praptanipun kilurah sorowito mendak mendak mindo sato manggi kromo dan prayitno kalau Sarwita balik makanya nih mar iya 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 oh.
iya iya rompes Sarwita. Assalamualaikum Kyai Semar. Waalaikumsalam Sarwita. Good evening Petruk. Iya good evening. Ah lengkape ora jamak iki wong. Rahayu Bawur. Udah ya Rahayu. Ke wong kok salame kok warna-warna temen. Wis ketok rasa ndadekaken werna kok ngomong sing rengno. Kekene boy. Inyong dhek wis deg-degan ngenteni laporanmu kaya kowe. Kecekak cukupe. Kok bali sekang negara Ngastina? Kowe pikantuk restu apa ora sekang Ratu Ngastina Prabu Duryudana? Kowe surate kowe ditapak asmane nang Prabu Duryudana apa ora? Wis cem ngomong rita ngomong cem rita. Rasa cermatan lah. Rasa ngguyu-guyuan lah. Guyu bewaku kaya kundilanak bentuk tak. Wis gare ngomong. Ke disaru joni apa ora. Ditanda tangani apa ora surate ini. Nanti ora ditanda tangan. Blok. Tampung kepret kok. Nanti surate ora ditanda tangani. Blok. Lepok-lepok jajal kaya ngapa? Kang Togok lawannya lupa ngapura kang rasa nangis loh ngurah nangis bewis medeni loh rasa nangis lah kang Togok lah beh kaya jembar pelahiran loh bucokku rasa ngomong nangis loh lah kepriwe kali ngomong kang Togok lah surate nembe diwaca nang Prabu Duryudana. Terus ditandatangani? Tandatangani dengkule mloco. Ora ditandatangani nyong malah ditendang metu sekang kraton, Kang. Oh, iya kang, kang yang ditendang kang. Ditendang? Iya. Si nendang kok siapa? Pati Sengkuni kang, sing lada lede kaya kedengklang, matane picek siji kang. Injong ditendang, urung nganti surate ditanda tangani. Ulo keparat ki wong ki, ora bisa ngregani karo wong cilik, arep kaya ngapa? Arep ora gelem nyarujoni, ora gelem nanda tangani, ora susah dadak nganiaya merwasa karo wong cilik. Ki sing jenengane Duryudana duwe menang ning tumindak sewenang-wenang. Ki kaya kiye Kang Togok, jare anger Togok ngeyel megugung Mekutha Waton, arep bangun kayangan nang tlatah Ngastina, malah wadyabala murid-muride Pandita Drona. Biar pada mari ngene padepokan Trubus Trembulu arep digawe rata karo lemah kang. Wis Sarwita. Kaget eri sangka pirangu eri nanggol gendang bit kompit dosang retnane ngabawono kepriwe kakang Togok kepriwe kakang Togok apa arep ora sida sida ora sida ora sida primen ujar-ujar Togok wedi karo Duryudana apa perkara arep nyarujani arep ora ki wenange Duryudana ning nganti adinyung Sarwita ditendang dianiaya diperwasa inyung sing ora trima kenang apa Sarwita ora dipateni sisan maksude cangkem kaya banyak ya
ujarku lah ora terima arep males sama kepriku ora mati sisan. Ora mau kok. Mbok mung nyupiri nyong saben dina saken pula. Iya wis. Wis mesti. Iya, ya mung kaya kowe tok. Iya. Wis kaya kowe tok. Iya. Iya, nyong kesel ado kang ngene ngasih. Iya, iya. Wis kaya kowe tok. Jeneng ora semal boro mlamal boro wae. Oh, pegawai ane bura becus kan jaluk udut barang. Oloh. Ora boy, mar. Kan togok, piye kan togok. Kegenah ye. Utusane Prabu Duryudana mesti arep teko nang padepokan Trubus Trembulu mar. Terus karepe kang togok. Aku jaluk direwangi mar. Kekaiti anane, anane mungko karo aku seanak-anakmu. Aku mungkaru Sarawita. Aja nganti kumula sing ora ngerti apa-apa melu kecepratan blethoke. Wis arep ana apa geger ontran-ontran sing ngadepi nyong karo kopada. Kaya ngono. Ya. Kok gelembok mar. Aku ya sebisa-bisa Kang Togok dulur nunggal wadah. Tego warase ora tego larane ora tego patine ora tego karo sing ditinggal. Ono apa apane Kakang Togok, aku melu belok bagus. Sarawita, kok melu belok karo Togok? Lah, ora usah takon karo Sarawita lah. Wong ora gelem ya mesti dipaksa lah. Petruk, nggih kula nggih. Gelem bae to, gelem. Nggih, kula purun pun badhe. Mungsuh kali sinten Kurawa kula wantun kula. Wani, wantun. Nah, bagus. Sing iki gari kawur. Wani apa ora war? Lah. Inyong kon mungsu sapa bayoran ana mundure aja maning kon mungsu karo wong Kurawa udah burung anak Kurawa wisana saudara bawor bagus nek kaya kowe goreng gelem apa ora tebayar dhisik cem glutak duite genah abang-abang karo biru-biru 100.000 karo 100.000 engko cot gelempani pira wis kae kabeh cem wis wong kok ora kebayar setan lho wong urung ana ijine urung arep dibangun kok njaluk dibayarke bocah lah ya ora ya wis gampang iki bae lah nggih mengko nek omah wis dibangun ya inyong njaluk jatah omah loro bae nggo ngapa inyong duwe gendakan SPG rokok loro arep tek panggonan nang kene iki. Kombo kaji lah, kaji tuli status lah. Riwe lah. Tinggo nang ngene tuli nyong itik-itik-itik slep ora konangan iku kowe lah. Togok ora tau nom sikeh lah. Tau nom nana ya wadon nang sing gelem rai be kaya basur kaya kowe. Ngono. Anakmu mur didikane sapa jane? Ayo. Dikendakan SPG kowe. Ya. Kebangetan. Ramane ora dibagi ni. Ana bae kok. Wis lagak lagi ane si Gareng. Nek ora kaya ngono dudu si Gareng. Bela karo nyong disit perkara kowe gampang. Siap, Komandan. Terus kek kon padha ngapak ya? Kon gawe jebakan Batman apa-apa. Dalamane ki rombongan sekang ngas Cinapura ki padha tekak ya. Bangsane Karto Mermo, Asu Watama, Pendita Durukna padha tekan ngene kabeh. Mulane ayo siap-siap. Apa padha ngauklam di perang apa primen apa? Nyoda jajarna karo Liksar ki lah. Yang rupane ora jegos. Enggone wujude kaya kiye bae ya ora teng mungsu Kurawa mar. Ya nembe wae aku arep matur. Yen iki bocah papat ora digenti wujude, terus ora bisa ngimbangi ulet kridaning peperangan karo para Kurawa apa meneh mengko yen Durna nggawa murid-muride para buta. Dadi karepmu mencala putra, mencala putri. Ke bocah papat wujudnya digenti
arep njaluk tulung karo bendara-bendara ku anak-anak Pendhawa mokal. Mustahil. Dadi piye bae ki bocah telu didandani ki? Ya ana sing didandani Antasena, ana sing didandani Anoman, ana sing didandani Gatotkaca. Ki wong papat ki bocah papat. Apa kok teing mar aku bodho-bodho duwe aji mencolo putra mencolo putri. Oh ya wis dadi kowe ya kena. Kok bocah papat digenti wujude ya? Angger digenti wujude inyong jaluk dadi Janaka. Ora kenang nyang. Janaka. Sarep ngapa? Garing dadi Janaka ya mung buka kacamata mudun kang mobil. Iya. Perawan-perawan ngelirik kabeh kepengin. Kepengin ngidoe. Liksar maringane maning tak gebuk siwur temenan. Oh. Ya jek kaya kowe lah, wong liksar lagi seremet lah. Wong seremet malam mriyangi kok mencorong cahyane kaya corok. Ora kena ditawar inyong dadi Janaka inyong. Janaka inyong. Gimana anakmu sing siji kok ngel temen ngidome biyunge ngidom apa sih? Kayane nyidam bledek kayane. Sorowito kok. Lah, aku sing gampang-gampang bae lah. Dadi sapa? Setiaki bae ora apa-apa inyong. Dadi Setiaki. Dadi Setiaki ora apa-apa. Sing penting gagah, sing penting bayaran. Aja delongi. Senajan sing nanggap wonge dhewe ya full kowe. Iya loh. Cerewet. Nyong yo ora setiga kowe setan loh. Petruk kok dadi apa? Menawi Kang Gareng menika dados Janaka, Liksar dados Setyaki, kula dados Raden Gatotkaca. Sing kumise niku wulu kaya keset be kaya. Wah, kemagus. Ki wong lho apa-apane dosa lho. Kula dados Raden Gatotkaca mawon. Kaya Petruk dadi Gatotkaca. Yo gampang-gampang. Bawor ditakoni bawor. War. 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 Ya. Ayo mangkat yo, mari ngendi yo mangkat. Muka dapuranmu. Lagi rame-rame rembugan kok turu ke bocah. Ala. Anu rembugan apa? Korup dadi sapa? Garing dadi sapa garing? Garing dadi Janaka. Nyong Janaka nyong, kok sama madani nyong lho. Liksar Setyaki Kantong Gatotkaca. Angger garing dadi Janaka ya nyong dadi Arjuna bae lah. Nyong dadi Arjuna lah, sing kaya nang film Mahabharata lho. Dadi Arjuna lah. Sekolah ora sih kok? Mangan gendeng sekolah apa ora sih? Ya ora bodho mulane. Apa kok mangan gendeng sekolahan? Ya iya, mulane cangkeme mengap-mengap. Gendeng sekolahan depangan. Reng. Oh iya ya, pinter kono iya. Ya dadi Arjuna wong nyong Janaka lah. Oh, dadi nyong ora kena dadi Arjuna. Ora kena. Kantong dadi apa? Gatotkaca. Angger kantong Gatotkaca inyong Raden Purbaya Jabang Teduka. Kowe wayange padha wae Mas Bawor. Hihi. Jan. Apa pada bae? Iya, pada bae. Oh. Sing ora pada apalah. Sing ora pada pareng dadi kirik. Ora pada yang warna-warna temen. Oh, inyong tak dadi cakdikin bae lah. Nanti dimarahin sama A.A. Pangga. Udah, inyong manut bae inyong. Kotok dadi Anoman gelem loh. Dadi Anoman, Wor. Dadi Anoman. Anoman si manusia apa ketek? Anoman ku manusia apa ketek setan loh. Ketek putih Anoman Senapati Pancawati nalika semana. Oh, lanang apa wadon? Duh ilah ilah lo ke wong
Wong Anoman ku lanang apa wadon apa ora tau nonton wayang? Ora wong inyong ora kembul kota kiye wayange. Anu depisa. Wong nembe lagi deblak. Ana-ana bae wong. Dadi Anoman lah, Anomannya ketek lanang lah. Oh. Ketek lanang si buntute nang ngarep apa nang mburi. Anger tekan ngono nyora wani semaur lah. Lu ngundi-ngundi buntut yang nang mburi waroh apa-apane? Lah ya mola. Wong nyong buntute nang ngarep kon buntute nang mburi. Yangel enggane kon dene rafia. Yangel lah aja Anoman lah. Aja sing nganggo buntut lah. Masya Allah, jan-jan. Duwe kakang kok kaya kiye ya jan. Lah. Mar. Nyong kok dilairna duwe kakang wujude kaya kiye. Kobloke jan. Mungkari manut kowe kepenak kok. Lah, kula dados napara maneh kok dadi Anoman. Manut. Lah, anger ketek sih. Duwe isin apa ora? Ya ora duwe loh. Ketek ora duwe isin, ora duwe isin. Ya wis kena nyong dadi Anoman. Bojone Watogok sing anyar ayu, mbok. Nyong ora duwe isin iki mengko nek wis dadi Anoman. Oh ya. Tampung sanggo perkarane. Manut. Ya wis dadi Anoman ya kenal loh, ora ngurung-ngurung loh. Jare-jare orang-orang rambut deki tanggane masa nyongkon kalau orang suara jangkrik yang mau nyong lah gimana? Hei krik poh nyong. Hei aku bisa nyembadani Sorowito dadi Setiaki Petruk dadi Gatotkaca Bawor dadi Anoman. Nyepi sajroning rerame Kilurah Semar Bodronoyo kanti laku si dagem salugu juga mempeti babagan Hosongo mahasiswa Poncondro catur kang bineka kang sini dikoro matek aji mencolo putra mencolo putri gentos rupo nyalin wujud sakle batin godong pari sakedepi netro jelet Sorowito ilang wujude dados Setyaki Petruk ilang wujude dadi Gatotkaca Bawor ilang wujude dadi Anoman. Setyaki Gatotkaca lho Anoman endi? Lah Semar goblok banget Semar. Kewalik Semar, ketangane nggo sikil, sikile nggo tangan. Lah kinyong angel Semar. Iya Pak ngapura iya. Nyong ngerti nyong deker kena wong nyong paling bagus wewujudane mulane nyong keri nyong arep dadi paling bagus dewek sih mulane jano os ayo jano kola jano os dadi jano os pokoke jano os ma piwe
dadek najano kok sing sikile pengkor. Eh, garing kowe dadi janoko rek. Dong pak blek ting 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 ting. Inyong dadi janoko. Inyong dadi janoko. Nyong dadi janoko kok. Oh. Sepertinya ada yang tidak beres. Lah, malah dadi janoko ya dadi janoko ning aja pincang malah. Oh, ala klemar, klemar. Oh, ala. Eh, kae kakang bawor sing risiki aku. Ndi wonge bawor? Minggat apa ora? Madandani sing bener malah. Aja kaya iki ngisin-ngisin lah ana janaka-janaka pincang lah. Weh, garing didandani nah. Gula wis ramane dadekna janaka sing temenanan. Eh, ya ya ya, sempurna janaka. Teman-teman, tolong. Berhubung kita sudah malik wujud, ayo kita pulang ke rumah masing-masing temoni bojo masing-masing. Nyong nemoni bojone Janoko, ko nemoni bojone Setyaki, bojone Gatut Kaca, bojone Anoman Ketek Wadon ngene-ngene. Yo, bojone akeh iki, kari milih. Sing salah dudu bocahe, sing salah kok. Ngerti anakmu akhlake bejat dadi ngejanoko lho. Kaya mengko ngentung-ngentung nang prawan mar lho. Diubur mar lho. Bahaya. Jagong keneng bahaya dangerous bahaya inyong arep lunga tuku tisu mar kiar ngilir wong pirang-pirang kieh wis disedia nang perumahan ken ngene mang sepratok kieh gua nyimpen mulane ora ana sing gawek nang wedang kowe kaya kiene sih bagus kok. Ngene, kok tak dadek nak kukus bae ngene. Manyong dadi apa? Kok dadi kukus, Reng? Nah. Malah masa dadi kukus malah rikata ya. Lah, angger kok arep gawe perkara bae kok tak dadek nak kukus. Wis aja kok suwen marmung kok perkara goreng. Aja nangis. Perkara goreng ki mengko rampung iki. Teh wis ketun ki tanda-tandane. Wong Kurawa arep teko maring Trubus Trembulu. Ya. Nyong tak sumisi kae Setyakine Gatut Kacane anomane kon pada kumpul nang kene. Ya wis kon ngrewangi nyong mar. Ya orang kok disit Kang Togok. Primen. Aku jane kawit sore bingung. Iki jejere jejer Togok kena ngopo enek bedaya ning nguri. Nek jejere ratu mending ono bedayane loro. Lah iki jejer Togok apa Togok duwe bedayan? Kok sing goblok ke sekretaris desa ke lembaga desa mar. Halo. Dadi ke sekretaris desa sekdes ke lembaga desa ke ledes. Ya ora ledes mas lah. Kowe konsumisi mbok nganti mengkono wong geger. Yo wis beres. Padha sing eling lan waspada. Kesedhela maning ki padha teka ki para muka sekang negara Ngastina ki. Thank you.
Siang pantaran ing ratra mung cipta mukulon Dewa ya Bathara ya jagat pangestungkara ora pangling sing rawuh nang padepokan Trubus Trembulu Pendhita Drona Pati Sengkuni karo kowe mburi tombo sapa kowe pocok-pocok lale-lale blegendhong manyar-manyar pit gantir buntute kisa ya Kakang Togok primen pancene sing teko aning padepokan Trubus Trembulu aku saka pertapan saka limo Pendhita Durna lawan iki aku ya bener Togok Pati Sengkuni saka Ngastina aku nah sing mburi dhewe iki muridku Prabu Kala Sereng saka negara Tranggulang Jagat oh dadi kowe mburi muridmu Durna ya wis kowe iki be Durna Orsa dodok kaken murna kaken camcem kaken basa-basi. Orsa dodok nganggo purwa madya lan wasana wis langsung madyane bae isine bae surasane bae. Wigatimu teka ngene arep ngapa? Ojo, ojo. Nah. Kakang Togo kaya kayane wis ngerti. Ya wis ngerti lah. Polahe Sengkuni adiku Sarawita njaluk idipalilah ora direstune malah ditendang nang Sengkuni iki wis kedisiang Sarawita bali kiraka iya dicune wakne gondel pariboyo kepiye iki nek Sarawita wis atur palaburan tegese Togo ki wis siap perang wis urusan dadak ditakoni dirembuki wis bubarke wae padepokan Trubus Trembulu kene kiraka nah aku tekan ngene arep bubarake padepokan Trubus Trembulu Togok Togok Tejo Mantri wis ora ngormati lawan Prabu Duryudana atine kaya sinamber gelap kuno anak Prabu Duryudana Togok amewane arep bangun kayangan yang tlatah Ngastinapura yang Togok ora gelem lunga ora gelem merat saka padepokan Trubus Trembulu dina iki padepokan Trubus Trembulu bakal tak ratake karo lemah Togok oh. Ini. Oh malah kaya jarwo kowe lho. Cah. Geh nokane. Raden Setyaki. Ya. Loh. Suarane lho setan lho. Suarane kepriye sih? Gedhe lho. Setyaki suarane kaya kuwi lho. Wis lara te nyamar banget ki bocah. Iya kok angel kok. Sing gedhe suarane. Ya Togok no kaya kowe. Iya. Samune maning sing kaya mau. Ya. Raden Gatotkaca. Ya.
Togok te jemantri bungus Raden Anoman ngomong wala ketek kan ngomong lah ketek yang beker merela ngomong tol yang ngeraseng ngomong priwe yuh iwe agar wis yuh wis manduk ya gari ngomong kecolong nor berus-berusan ke ojo kesuain ngali tak rambungnya ngomong sopor ojo kesusu ngomong seliru nyong wis ora sap ojo suarane lo sokelalen oh yo aku sokelalen ojo kaya kuwe lo kaya banci perapatan wangun kok malah lo